alhamdulillah niki sedoyo bukan karena yang seperti yang diaturkan Yai Hadi, memang karena kula niku pripun-pripun niku saya itu sangat tepik. Jadi mengenal Mbah Yusbeti Abdul Ghafur belum pernah ada yang bisa meniru beliau satupun itu yang saya ketahui. Beliau itu adalah orang yang istiqomah. Lho kula muni ngeten niki kula menangi sampai SD kula elek-elek ngeten niki. Terus beliau niku sangat istiqomah, sangat adil, adil luar biasa. Bahkan jenengan nek pirsa beberapa tahun yang lalu itu seluruh putra-putra Mbah Yusbeti Abdul Ghafur dalam niku bentuke padha kabeh. Padahal putrane Mbah Hibat niku kathah luar biasa, bentuke dalam niku padha kabeh. Mbah Yai Zubaidi niku sabar, adil, gemati tamunya berbagai macam kalangan. Kula mawon nirone buh mboten saged. Wong kula niku nek kesel kalih tamu ngamuk. Bener tiang-tiang ingkang update status ketika sowan ke Gus Idam ditolak sangat benar dan saya benarkan. Krono kula ora duwe jiwa-jiwa kaya Mbah Yusbeti Abdul Ghafur. Beliau niku sangat luar biasa. Tamu keadaan pripun mawon ditampi kalih beliau. Ngalim yo ampuh. Niki saged dipun tanyakaken kalih kiai-kiai ingkang menangi Al-Mawfurlah si Mbah Yusbeti Abdul Ghafur. Dadi suwe yo mandi. Nek kaya kula niki kan wis pinter blonyoh, pinter omong ngeten iki nggih to. Kados sing kan diaturaken Gus Baru niku wau. Suwe paling yo krung karoan mandi nggih. Wong kaya kaya Gus Baru kuwi mang dongane udun-udun yo mandel dos kuwi. Untu yo malah tambah abuh. Wis kula 11-12 kalih Gus Baru ngeten iki. Nek Mbah Yusbeti Abdul Ghafur nggih ngalim, nggih ngaos, nggih istiqomah, gemati. Dan yang paling luar biasa dari beliau, beliau selalu memegangi dawuh-dawuh para sesepuh-sesepuhnya. Dan iki sing mabut. Nek kaya kula ngeten iki wis kadhuwen. Dadi ampun ngantos jenengan mriki hormat hall, terus bareng ngoten bayangne apa kaya putu-putune nek kaya putu-putune sing lintune insyaallah kathah sing niru, tapi nek kados kula niku renek sak kuku irenge ampuh ataupun ngalim ataupun karismane Mbah Yusbeti Abdul Ghafur. Mila kita sedaya niki bejo. Syahrul Ramadan awalur rahmah. Bulan Ramadan niki awal ini penuh dengan rahmat. Jenengan gelem ngaji, gelem pondok Ramadan, gelem traweh, gelem ibadah, nglakoni ibadah, ibadah apapun bentuknya ibadah. Penting takwa Allah. Kamu akan digerojok oleh rahmatnya Allah Subhanahu wa taala. Makanya tadi Habib Ali di awal mendoakan suwe sing susah muga-muga susah ilang sing diutang-utange lunas. Saya yakin pulang dari sini beres kabeh masalah panjenengan. Ora enek wong susah mulai kok ini. Karena awalnya bulan Ramadan itu adalah rahmah. Dosa estu. Mulai kol yang beri kita di kompes tenan nih dan dosa estu nih jabat ada muda nih tenang mawon belum usah khawatir pokok 11 Ramadan jenengan hadir hormat kolnya Mbah Yusbeti Abdul Ghafur. Siapa orang yang tidak mendapatkan keberkahan pasti mendapatkan keberkahan siapapun itu orangnya. Wong traweh nih gini gila edwi gitu sakliani yo cepet baru yo bahagia yo so weneng gino beten. Senajan kadang awak enggak ramelok traweh ning sor sukun ge story to. Biasane sing kopi rada menceng lho. Wong e. Nah, model mercon mecen iki lho. Lah. Wa ausatuhul maghfirah. Pertengahan bulan Ramadan ini adalah bulan yang penuh dengan maghfirah dan alhamdulillah awake dhewe niki menangi awal Ramadan bar kuwi menginjak pertengahan Ramadan. Muga-muga ae yo entuk rahmate Gusti Allah. Mari kuyo entuk pengapurane Gusti Allah. Wa akhiruhu itkun minan nar. Dan akhirnya bulan Ramadan ini adalah masa-masa kita itu dibebaskan, dijauhkan dari api neraka. Muga-muga ae dhewe iso nglakoni, iso ngamalne amal-amal soleh pada bulan yang penuh berkah ini. Dan luar biasa niku kula seneng. Mboten seneng keranten dilem-lem Yai Hadi kula malah mumet wong kula niku mek gur kaya ngene mulane kaya cacah kaya jibur cacah sing nyawang kula kaya ora tak yakin Yai Hadi nek ngelem Gus Idam sundul langit lha wong aku sing bendina awor ya Allah Gus ku yo potongane yo mek gur kaya ngono mulane kaya ngenyek kabeh niku wong cacah nyebak nyebek nyebak nyebek ngono ora percaya mboten percaya dik iki kae kula mboten percaya melok kula tapi ora percaya wis ngono kuwi kuwatah kathah. Lah nggih sujone iki ora enak kaya tato barang ora enak tambah risih haunya wong. Dados
Niki wau kalih mbayi Hadi puh diceritani silsilah dhewe wau pas dahar ngendian nggih. Wah dhewe ya Allah kelas kapolres yo dijak ngomongne nasab. Ya Hadi pancen luar biasa. Tapi mirengne dawuh-dawuh critane mbah-mbahi awake dhewe sing tirakat sing riyadhah sing ngaji. Ati niku pancen adem tenan. Terus kula nulis kula kemutan dawuhipun Imam Junaidi Al-Baghdadi Al-Hikayah. Al-Hikayah cerita-cerita-ceritane wong soleh, cerita-ceritane tiyang alim, Mbah Ghafur niku ngeten iki, ngeten kados adik kula Gus Iim, misalan kula niku nate ngaos kan nerangne nyapa kok mantenan iki trawe cepet. Ngeten keranten Mbah Ghafur niku sangat gemati kalih tangki-tangki tepalih dan pada masa itu banyak pekerja-pekerja nek cara salate kesuwen niku ngeten akhire digolek nek kaul sing penak sing tapi tidak meninggalkan rukun-rukunnya. Gus Iim nate nerangne ngoten niku. Lah, awake dhewe diceritani hikayah perjuangan yai-yai jaman biyen ngeten iki kados dawuh Yai Hadi niku wau, juntun min jundillah. Itu sebagai tentara seolah-olah tentaranya Allah. Untuk apa? Takwi biha abadanul muridin. Untuk kekuatan kita para murid-murid niki lho. Semisal jenengan biyen kula niku nate riyen mondok wis kula niku anjen di dasare goblok wong goblok-goblok ne wong kula ya ora atek gumun diomongi ra iso ngaji ra iso napa ya alhamdulillah tapi urip rada manfaat karo sik daripada sing ngelokne kan ngono lha kula niku goblok riyen mondok niku tapi sakniki wis lumayan nek kaya jenengan ya lumayan kula lah lumayan kula sakniki goblok riyen mondok niku terus mantun niku kula sambat nang ibu kula wis to le ora apa-apa maca iki terus saben mulih sampean ziaro ning makome Mbah Ispedi Abdul Ghafur mboten dangu Pak mumet ngapalne Alfiyah niku masakmu mek pira sak wulan opo ya mawane kok dedel tak waca ya Allah gambare peleng gambare montor mumet kula demen montor riyen demen montor tapi niku niku nik renorno demenane wong kuwi renorno kuwi ora kena dipa itu enek sing demen apa demen apa demen apa wis ora enek sing apik ora enek sing apik. Lah mantun niku kula niku bodho ngoten niku didhawuhi ngoten niku wis to sabar. Ibu kula niku pidhatune mung siji, kula sampet napa mawon arep nangis sampe ngesot. Mbah Yai, bat iku nek dawuhi aku sabarmu kurang, sabarmu kurang, sabarmu kurang. Lah hikayah cerita-cerita wonten niku niku dadi juntun min juntillah, menjadi tentara sebagai penguat ketakwaan seorang murid. Jadi kok panjenengan ngeten iki, keterane mumet kok mbak-mbak ngene iki, mari boyong semisal golek bojo kok rada kangelan, sowan bunyai. Sowan bunyai kula niku pripun? Mengke bunyai mesti paring dawuh, ngene lho Mbah, nek biyen ki ngene, rabi suwi gak duwe putra, aja malah gayane program apa program apa program apa tapi belas ora sowan, ora ngeces njaluk pangestu ning kiyaine. Jangan sampai sowan. Jenengan kok diijazahi maca napa? Iki hikayah wong biyen iki ngene cerita-ceritane nganu ngene maca iki tembus Pak mandi itu menjadi penguat seorang murid. Muga-muga AED kabeh sing hadir dalu niki tidak ada orang susah. Pulang dari sini bahagia. Apapun ujian dalam hidup ane panjenengan, mugi-mugi dikasih kesabaran. Lan mugi-mugi dipun angkat derajat kalian Allah Subhanahu wa taala.